ngobar alas kandowo yo karunaning kaswase om aning marga memalat kung risang kondo akstrat mocot lengleng lalu mangulati om bare alas kandowo rungkut kikirutan pansambung sinambung soro kewan kalak pating kekereneng pating keliru nanging ora batal ngendoni krekate Bratasena malah keporo bakal ndak kencengi lumantar suko syukur anggonku nindakake dawuhe Eyang Bisma kodhek kota dio kedaton ning para satrio kang tomo kendo teo ojo pasang walat ndak babatin noi kiuko sikro mangsa risang bayu siwit tumungkul manambah anglir boyo kontap anglir boyo pati masti nimbang ngungkal gunung ngungkal thank you.
satrio gede dhuwur. Sapi kubangan. Sopoe. Panenggak Pandhawa. Brata Sinagu. Brata Sinagu ya. Wah. Arep ngopo gawe rusak ing alas Pandhawa? Aku ora gawe rusak. Aku bakal ngetekake kedaton ning papan kene. Pangertiyo, aku sing reksa alas Kandhawa Prasta. Wah, aja ngganggu gawe luwih becik minggat kowe. Ora bakal bali yen to durung kasempatan. Wah, kan dadi kawanku. Syukur mlanya. Rusak droning wana driji.
manungso. Malangi wong urang toto tan murung ing sunja juwe gubet lakon rembuk wansamu Katonogo kemambang gengnya sawuker anak oh ngakak galak kualat soko mentang kandewo tebyo sang kyai ero wono lumarap akoso merawoso Arjuna nemai praloyo kagiat yasulun kanthi merpeki pribadi ana ing alas Kandawa Prasta kaki partolan jeneng kita Madu Sudana kawuh wonten timbalaning kenadha inggih wonten dawuh pandika kula dalah paduka wabukulane smaya para Pandhawa lan kaki niti pati nuwun kula wonten dawuh pukulun kulun mustita marang kahanane Sri Kresna lan Arjuna
sanadyan jroning tata gelar amung titah sawantah ananging sejatine sakarone minangka wujuding utusaning adil kang samengko maweh rahayuning jagat raya mula kang saka iku kaki Kunto Dewa sun parit idi palilah kalamun jeneng kita ngrenggani alas Kandawa Prasta kang sejatine ing uni minangka kedatone ya kapernah paringira kang jejuluk Prabu Nangsa Indra Wijaya kajaba saka iki kulub kulun uga paring pangestu marang jeneng kita kabeh para Pandhawa kang kinayoman sang yang Wisnu lan Jisnu muga tansah manggih rahayu mering sambikala uga bisa jayeng triloka bawana samengko minangka pepeling tilasing alas Kandawa Prasta ulun bakal paring tetenger marang prajamu yaiku Raja Indra Prasta lan jeneng kita wenang sinebut Prabu Kunto Dewa.